Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Cikal bakal channel sakmenika wonten ten desa Karanganyar Alit, Palur, Mojolaban, Sukoharjo, Jawa Tengah. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Pangeran Sentono ingkang babat cikal bakal Karangalit, Palur, Mojolaban, Sukoharjo. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makomipun cikal bakalipun kula paring mangertos nggih punika Pangeran Sentono. Menika makomipun ten Cungkup enten tulisan musola. Makam Pangeran Sentono. Nggih, Pangeran Sentono punika ingkang cikal bakal babat Karanganyar Alit, Sukoharjo. Makome mboten dikunci, saged dibuka. Nika enten batu artefak niku. Makomipun ageng. Ndek wau sampun suluk kirim donga kalih ngobong dupa. Kalih waos Al-Fatihah 7 izin dumateng Eyang Pangeran Sentono. Menika makomipun tasih dikeramatke niki. Jirat nisan bulan purnama, Purnomo Sidi. Mengaten dulur-dulur, informasi dinten Kemis tanggal 6 Maret 2025. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan saged dipadosi ten Google Map makam Pangeran Sentono cikal bakal Karanganyar Alit. Informasine sakmeten dulur-dulur. Mugi cikal bakal channel informasine saged bermanfaat dumateng dulur-dulur ingkang remen ziarah dumateng para leluhur, nguri-nguri budaya Jawi sowan dumateng para leluhur. Mbok bilih informasine sakmeten riyen, matur nuwun.